leh mumbruk kuwi aku. Jan. Sawangka duduhan leh metu. Wong jenenge kalung kok lha digawa. Lah. Ini nyanyi Seniman sing putri seniwati kayane mlumpuk praping wong tanah Jawi janji sabar lanur susu sawahe Mane dadi elek, akhirnya dadi sae. Contohnya sinden-sinden kae, mau nek nang omah iki ya kaya ngono kae. Bareng wis nang panggungan, busanane iki gemblebian. Wah, dadi lan mincuti. ririk rabikone mangkat. Oh alah, lah jare bojomu kok dadak anu kaya ora tau roh wae to, Min. Yo jeneng bojo kan dalam skenario. Pasamuan kan. Jadi sisa nek ngen barang ngen dadaran iki di pas ke sisa. Kamu wis tuku ya. Lah ngene nek wong wedok niku plenare rada dhuwur ngeten. Mergo ben jangka ciut nek wong wedok mlaku ngene. Nek wong lanang niku rada ombo mawon ning tetep ditarik enggak. Ditarik mriki ngeten mburi terus ditarik ngeten iki. Bola-bali kok mau gedak-gedek kan. Nggih mboten ngajeng kok tinggi mboten napa-napa. Ini kan lah ngeten iki napa ngeten iki terus tagen. Langsung tagen ngeten iki. Carane tagenan ngeten iki. Segen. Jadi kita cekel nggih lirat ngeten iki. Nah, Lho niki pindu kan pun gak kok. Iki kok seneng. Ya kula temitine paling mboten patah. Kulo blas betul meeting betul-betul. iki ulon Kita ini wah banget. Sambungan bareng mboten sanget diubengke ngeten iki. Niki nek carane anu terus dikempit tangan iki. Bisa nanti kempit ke tangan di mriki koman. Lah niki mengke nek pun diubengke niki mriki ditekel tangan kiwon iki. Set ngeten. Wong iki pisan tindemen pun bakon. Kari nerus iki. Sabu 5 meter teng mriki mboten ajeng nganti tekoan. Dengan pomong gunake boro, niku nek kirang betal. Boro. Mungkin pun bakon banget. Moga peti manget derengan. Orang dereng. Ini kalau diceklong ngeten iki kok. Betul wonten masalah itu dados Pak. Saya setuju. Tamun terampil keluas. perkara umum sedil gini. Jadi ini pambiro Terapi kok ya, betul. Nek sabu dadi niku mungkin berduduk. sabu dadi ini kaya wong meteng ya. Lah ngeten niki ngadu mepek niki rada medhun. Dadi pun tengah mboten dhuwur. Nggih. Medhun ratek lah. Mahir. Lah kok mbari iki pas ngrias Mas Heri Den tengen iki dibuka kok nggih. Nuripun polok pas Pak. Sanggure polok. Iki biasa. kabar sing Betul jadi itu. Oh, Biasa. Sinyalnya pasar tadi ya. Gule ini kan enten anune, tugangan ini. Iki cedera kayak gitu. Jadi ngeten, betul ngeten. Sing banget mereka macam cedera kayak gitu. kaya Sing iki.
Keringet kok iso legi ra Teringat. Turut kene. Oleh perlu parung laku ngene iki malah. Tambah gagah. Ning mungkin nek pun carane dingian dingin ya dibalik golok. Iki pun mesti wis ora mungkin arekan letra-letra. Terus nek aku iki Mas Herian pergawat. Saya mungkin gue foto gampang loh ini betul betul apa terus kan Leban tengah. ini betul betul foto yang itu betul betul jadi ngapain ini bingung gue ini apa sedikit betul ini pun bakok banget ini pengen jenengan pengen ngagumi keris kok jejek ya pun jejek ingat pengen jejek terus ini di pasting pun mudah dari saya mungkin kali lihat jenengan ini saya pakai lah mungkin nek klambi sing rada anu klambi kadang-kadang ngeten iki enten sing iku sing bener nek pun anu niki didudut ngeten oh didudut ngeten iki ora nyaman nggon pasuryan jadi didudut ning sok enten sing kleru iki terus ngeten Langsung diwale. Selah sumuk. Ngeten iki pemanu, niki mungkin ya dadi niku dadi ngeten iki. Betul Bali alus. Ini jipoke alon-alon. Selak nanti ya mung apa-apa. Masih rata cara nek lambet cara ngene ya biasa. Pomati mantuk langsung sak. Pomati bener lah. Saat waktu punya. Syukur bisa teriko lagi gake kudu bangke kudu siji negane yo dan mungkin yang balik ke klub PT jari supaya berkunjung di kafe yang berpunduan anu kan ya nek pelosone kan kacing jari yo awet nek jari batik anu yo iki pemajemang linting balik ke kaya wau gitu men iso mawon. Bojone jenengan sing ning omah ya ayu kaya bojo kula niki. Nek kula terus kuwi pupuruke asale jawab. Ayu kono ning apik kowe. Balik ini kan jadi butuh dengan kare riri ini jalan kita perlu rasa itu biar pemula oh tapi pun ini ya mung pokoknya yang penting apa di biru ini ke nak malah gak seneng di listrik kok jadi mau biru kok mau dan pengen ditelesi istilah ditelesi ini gue enten sing nganggo kanji diroto kaku sithik nek kanji coba akeh nek nganggo kanji. Nek kula yo gak seneng nganggo kanji, senenge nyuci iki dikum banyu lerak. Pasar kowe ora gune pasar. Lerak itu lho. Lerak kaya buah jarak. Ya, ngerti lah. Tadi sebenarnya dulu atau ketimbang loh. Asisten. Apa boten kedur nih? Boten kedur. Iya, ini gitu nih gua. Ini ngapun. Kurang mereka Pak. Kira di sini rapo.
Yang kiri. Nah, ini kabut dari ketiga. Pasti ketemu di tengah. Nah, jadi mau kenyal nih garet teman-teman. Nah, sing duwe iki gampang ae iku dirunggar kese Pak. Nah, dirunggar kese terus wah, iku pun bener kan. Ini pun bener yang nape. Nang lepas deh. Nah, bisa ini tangan loro. Kita coba. Bisa tangan. Nah, sini tadi ibu kita ini mau ngundang nek iki kan. Ngundang nek ya. Asal sampai enggak kurang. Bilang itu dicekal kan, dicekal dia. Apa? Cepat kira-kira orang mari. Salane enggak iki sing kepen apa? Padahal ini tadi kalau jangan cepat buku ini pokoknya bu, ini mah buka cuma cekel wirone nih cepet siji deh ngomong ini mah buku gitu udah gue pena ini sebenarnya mau sih kagungan jari ibu tuh dicepat lah supaya bener nggak terus jadi ini bu aku orang aja buat masih penting wirone ini kan ini aku saat cek enggak saat cek di sini seperti ini nanti kuat ya nah supaya pasti tahu tapi enggak main juga betul apa namanya enggak makanya seperti tengah rancang seperti betul apa yang tadi betul nah di sini terus yang tadi terus oke lah kita tetap dicekal terus ya dicekal terus Nah, enggak ada. Jadi aku bener kan jadi kita tetap jelek tangga ini bisa sih rodo kenceng mau mungkin ada udah jelas tak kiri bener-bener sekolah ini mana boleh sekolah ini oh dari itu bang di pelan itu betul ya ini cuma berapa nih ini pakai ini terus ini bisa Tengi wonang ini betul apa-apa gitu. Ica wonang kan ya mbak ketan lampor itu kok kamu bisa. Benar aja udah. supaya tangannya lagi bisa angkat bisa ketuk bisa tulisan pendaki pada nah bon kalau masih kurang sama sedikit bisa bawa lebar hasil ini siapa
Karatan asisten Mbak Maknya tukang syuting, Pak. Dari bujune Surono yang klik kok ana sunah. Dilelang mawon nih. Operapi. Lagi ini jenengan semangat sedikit.